Satu, dua, tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur, karene dina raya aku bare arek-arek njaluk sepuro sing akeh. Lah iki sanggar trajroning wiwit wingi sampe iki mang ketekan arek-arek sing padha silaturahmi dina raya ya dina becik. Muga-muga berkah kanggone sak kabehane. Lah iki gandeng sanggar trajroning Nedeng Daya Kupat iki ketekan Nak Pai sing saka Mojokerto, uga mahasiswa isi Surakarta sing arek-arek trajroning ya ana ngumpul. Lah iku uga ketekan Nak Novi sinden milenial yang dari Surakarta. Iki yo enake ya ayo njajal bareng-bareng tabuhan kanggo nggayungno suasana. Apa kira-kira ketiga rek? Kambang. Oke, ayo Nduk Novi. Nyurah ya rek ya. Pak Ketim nyuruh Nduk. Ya.
ngarene dina riyaya mangan kupat dicampur klopo ora liwat njaluk sepuro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.